Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'da. Dumateng sedaya sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan samudyanipun ingkang tansah kawula bekteni. Linangkung dumateng para yayi, para kasepuhan ingkang wonten Dawan, Kecamatan Banyumas, Kabupaten Banyumas ugi ingkang tansah kawula bekteni, kawula takzimi saha kawula cadhong kaberkahanipun ilmu. Sedaya ingkang anggadhahi majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani. Sedaya ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani. Salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara, ugi salam pitepangan saking komunitas santri Beling 09 ingkang senteripun wonten Desa Gumbelwetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Sedaya para pecinta ziarah kubur ingkang tansah kawula tresnani, sedaya para pecinta silaturahmi ingkang tansah kawula tresnani ugi, sedaya para komunitas Turki utawi Turki Jing ingkang tansah kawula tresnani ugi. Alhamdulillah enjang punika Mbah Blangkon sampun dumugi makamipun Mbah Kali Bening. Saderma nyadong kaberkahan kanthi lelampah, sedaya wau kanthi diniati kanthi lillah lan bismillah, la haula wala quwata illa billah, didasari saking seneng utawi hub, mila beban tetep akan dados kenikmatan. Napa mboten kesel Mbah Blangkon? Mbah Blangkon nggih kesel, Mbah Blangkon nggih capek karena ragat perjalanan dan yang lain sebagainya. Tapi karena seneng, mila beban dados kenikmatan. Namung nyadong kaberkahan saking beliau Mbah Kali Bening. Mugi-mugi kanthi pisuwaran dalem dumateng Mbah Kali Bening, sedaya dzurriyyah lan sak silsilahipun dadosna asar labet sae dumateng diri kula pribadi, dumateng garwa, dumateng putra, dumateng jamaah, dumateng ingkang caket utawi ingkang tebih dumateng kawula, ingkang tresna utawi ingkang dereng tresna dumateng kawula, kanthi bismillah. Pramila yakin kemawon kanthi ziarah kubur berkah musti tumiba. Mekaten mawon salam qadimah saking dalem inggih menika Mbah Blangkon saking Gumbelwetan Susukan Banjarnegara. Menawa wonten salah atur, kirang sopan, kirang adab, kirang prapsila, kirang angga-ungguh, kirang supasita, ugi kirang nuju prana, nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Salam Nuswantara. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saking Mbah Blangkon, Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara, Gumbelwetan Sukan Banjarnegara. Sakmenika sampun dumugi Dawan, Banyumas, badhe sowan wonten Mbah Kali Bening. Makome wonten mriku. Nggih, monggo. Menika merginipun wonten makam Mbah Kali Bening. Wonten pundi kemawon Mbah Blangkon namung remen silaturahmi wonten sedulur, ugi ziarah wonten panggenan ingkang caket kalih sedulur ingkang dalem silaturahmini. Tak pundi Mbah?
Alhamdulillah. Nyun sewu, Mbah. Ya, Badhe sewar makam. ya makan piyambakan. Nggih, nggih. Iki jalan terus minggah. Remen ziarah kubur barokah nganggo yakin yarzuku min haitsu la yahtasib niku mawon. Terus pirang langkah dugi arah makame Mbah Kalibening. Ambil kanan. Undak-undakan niku lurus. Niko makame tumuju minggah Mbah Kalibening. Monggo khub kali ziarah kubur. Niko. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, Mbah Blangko niku kisah-kisah kesel mboten? Nggih kesel sami mawon. Wong tenaga ya pikiran, gitu. Sing liyane sampun sare dalam tasih jalan-jalan iki kesel. Ananging sedanten kala wau asal seneng. Kesel nggih kesel. Namung dados nikmat ingkang luar biasa. Sebab napa? Nyadong barokah kali beliau Mbah Kalibening saha para leluhur sanesipun. Kanpun genah niku nggih enten kalimat likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wala yastaktimun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Dumateng sedaya pamirsa ingkang tansah kawula hormati, sedaya para sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan samudayanipun kakhusaken ingkang wonten dawuhan para kyai sepuh, para sepuh ugi ingkang tansah kawula takzimi saha ingkang dalem cadhong barokah saha manfaatanipun ilmu. Sedaya para ingkang gadhahi majelis zikir lan salat wonten pundi kemawon. Sedaya ingkang anggadhahi komunitas wonten pundi kemawon. Salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawan Nuswantara, ugi salam pitepangan dumateng sedaya para komunitas saking nggih menika santri Beling. Tempatipun wonten Gumulung Wetan Susukan Banjarnegara. Monggo sedaya mawon latihan demen kalih ziarah kubur. Supados kula panjenengan sedaya pikantuk kaberkahan ing dalem pangupa jiwa, pikantuk kaberkahan ing dalem babagan punapa kemawon utawa demen wonten punapa kemawon. Demen tenggen babagan ilmu pekerjaan punapa kemawon, insyaallah menawi demen niku mangke beban dados kenikmatan. Kaleres dumateng pawiarsa wonten pundi kemawon ingkang panjenengan tindak-tindak dumugi dawuhan, monggo kaludhangaken wekdal sowan dumateng Mbah Kalibening supados pikantuk barokah saking beliau, garwa, putra, dzurriyyah lan sak silsilaipun. Barokah nganggo yakin. Pramila Mbah Blangkon ugi nggih remen ziarah. Sinten beliau Mbah Kalibening nyun sewu ingkang waget nggih menika paring pangandikan nggih juru kunci utawi kasepuhan ingkang wonten dawuhan ugi sak sekitaripun. Ananging nyuwun sewu ziarah wonten tebih-tebih niku sae sanget, ananging ampun supe ziarah wonten makam Ramabiyungipun, ziarah wonten makam simbahipun, ziarah wonten makam buyutipun, ziarah wonten makam syukur ketemu canggah, ziarah wonten kiai desa, kiai camatan sak mangke dumugi wonten kabupaten lindunipun niku berkah nambah luar biasa. Katen mawon saking kawula mbok bilih anggen awal akhir wonten pematur kawula ingkang kirang sae, kirang adab, kirang angga-ungguh, kirang supasita, kirang lujuprana, kirang tata krama dalem nyuwun gunging pangapunten dumateng panjenengan semua. Ora ana urip tanpa sandungan, ora ana masalah tanpa pungkasan, tandang kudu nyawang. Ora kudu padhang, sing penting murup. Tambah malih ngajak tanpa perintah, larang tanpa nyegah. Salam saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawan Nuswantara, ugi salam saking komunitas santri Beling 09. Senter pusat wonten Desa Gumulung Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Salam semangat, salam fakta nyata realita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah anggenipun sowan dumateng Mbah Kalibening sampun lan insyaallah mbok menawi wonten wekdal terus kondisinipun tingkas badhe sowan dumateng Syekh Abdus Somad Jombor. Monggo ingkang kaleres panjenengan tindak wonten dawuhan kaludhangaken wekdal sowan dumateng Mbah Kalibening saperlunya dong barokah. Muga-muga ngenipun sowan pun pinarengana barokah donya, barokah akhirat, mulya donya, mulya akhirat, selamat donya lan selamat akhirat. Salam sedulur dunia Nuswantara. Salam semangat, salam ziarah kubur, salam silaturahmi.
Assalamualaikum.